Iya. Krokodil liwat. Iya. Mene. Ngatasi. Kopi dia marak keri. Oh iya. Apa? Umut istimewa. Selamat pagi menjelang siang Mas Bro. Berjumpa lagi. Kali ini saya mau mancing di waduk Notopuro bersama Mas Agung Fishing, vlog mancing Madiun dan Rekno Gondrong. Rame ya kondisi. Sebenarnya waduknya sudah dibuka beberapa minggu yang lalu dan baru bisa mancing kali ini karena pas libur. Oke, aku teko bos, lokasi nih waduk Notopuro. Aduh mayare berarti alas jati. Ya, menuju perjalanan menuju spot. Pas spotnya sebenarnya udah dapat 4 ekor tapi belum sempat rekam karena balita akal minggu. Aduh, dewa ikan bos. Pak cuwilik nek matane pisan. Pak Lek. Bos. Saya akan naik.
Iya, karena nah. Lembut-lembut. Walik gitu. Agal ya iki wak notopuro iki. Gondrong. Lembut. Patah. Oke. Dia melawan apa endi, Pak? Wak bos. Gila kan.
hari biasa. Rene yo, gol-gol ini loh. Jendal tentu iki nek kewahan Ndro. Mosok. Iki paling dia lobak iki. Ombak ya tandul-tandul kuwi dulu. Nah, nek kae lho. Lha mene-mene iki lho wae. Ya, mene-mene iki. Lagi. Ini kira loro. Rong. Iwak rong ya. Apa ini gak mulai kan kucing kerumah nih wah. Oh, bye mari. Terombak, dandu. Lali to yo. Iya tuh mutu sangkel warna diperur dan mana saat itu motif enak, ini kok dong kasih cilinah enggak? Jangan kalian dong. Bikin ini. Ini anu. Pas kene iki nurune pring lho. Kanane pring ngadep peluru lho. Kuwi bisa. Bekas misale galengan. Tak pas nih. Iya. Pergudel liwat. Iya. Mene-mene. Ngatasi. Kopi ini marak keri. Oh iya. Apa ya? Nah, Pak. Benamis jaket Kuwi. Oh ya. kuwi sak mengalor. Oh, foto. Galengan. Malah wong arep lur ke wah gede wae. Ndi? Ayo nunggu galengan mangkang. Itu mutar apa? Iya. Bulan. Iya. Kok kasar to, Bro? Kasar. Saya ngidul-idul nek ditok gigi. Ora apa-apa nggon bar tak uduk-uduk main sing. Lah ini kok. Tak.
lho. Jeron wi. Rong kilan. Kampung doon sakmono. Dasar. Dasar. Yo ngakun dasar. Dua anu nih timbul. Yo langsung. Jiwa sabunnya kalau ini lah kayak caranya. Ini apa geremeng? Panas. Geremengnya nyapu. Panas. Sebulan ra ngobok rasane bae koyo ngene iki malian. Nang weteng kembung kae lho ndelep kae lho wisan. Wes wi. Pak. Sabda paduka raja. Ora enak kok. Ganteng langgang. Terus ya. Keran ngono lho, aku bayangnya ngono tok maksudku. Keran. Kan langsung delep iki dhek. Padahal kan mesti aku ngono lho. Kamu paralel kuwi lho. Kamu juga rasa obat lho. Masuk kan angan arep. Jawan tuh bener ora ketuan meter ya cukup. Jawan ya mentok jadi orang meter orang nang tengah jalan kok taune tansi arah nang jentongan arah kali kunci. Wes iki paling dulu kono tok. Kowe sak legongan tok ora kabeh. Itu arodik mau. Dua jari. Bos, kantok bos. Lamunggilan. Kantok. Wes ra kuat panas ram, iwak ya wak mene-mene. Terus saya bengep. Iki kayak jaring malah kuwi sing nancep-nancep nang krembo kuwi. Jam piro iki? Jam 3:30. Wes tak balik Liyatan lek iwake. Tapi ya iwak sak piro ya. Oke. Tunggu video selanjutnya dari saya. Codot fishing. Gimana Pak Guru? Balik kanan, balik kiri. Dua jari. Ngumut ndase iki kan rambutnya sampai keriting ya itu. Sep ya. Halo Lekno. Halo, assalamualaikum. Mlebu YouTube toh omongin anakmu. Madang nek weteng ora kuat lek, iki golek sapa lek? Cah loro iki seragaman. Oke bos, salin sik.